Jare bar nyiptakne lagu anyar Nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen Nduk? Ya, Mbak, Pak. Iya, Mbak. Nah. Ya, Itu so saged didamel langgamu. saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik elek. Niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh, sakniki nggih mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok gong petot. Pelok kok petot, bagongnya ngomong, nggak luwe ngomong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, terus apa kayak mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Mas Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwi Jolaras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, kayak mergo nek mondol kok. Nek mondol mbuh nek ngene. Nyoba slendro, Mas. Oh, Slendro. Nggih, nek pelok kok dhuwuren ketingale. Oh, ngoten. Ya, Slendro Mas Joko. Mungkin nek slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono. Oh iya, ora apa-apa, bebas. Dijajal boleh, heeh. Ora nek sing nyalahne kowe. Golek nyalahne kowe tak gelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek wong ra entuk terus. Oh iya, heeh. Wong kok dijajali. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Nah, ya coba. Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu dowong bagus jajantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa demi bungaku nganti jroning ati kami sing paling anti rino kelaman wangi dongaku mong siji Duh Gusti mugi seketna tekan pati. Piye, Mas Dwi Jolaras nabuhi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Oh, iya. Wis suwi lek pas, Nduk. Wis suwi lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek suwi lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lah nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tahu seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang usul lanang no.
Maksudnya seniman karo seniwati. Oke. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Bang. Oh rahasia. Iki jane lagu skep biyen opo. Lagi metu iki. Bang. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lu. Ya. Ya jajal digongke, tindakke. Nah, ya. Lah sampun tek niku Pak asline. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Wah, ora krasa. Niku dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Iya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya Pak. Siap. Ya di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Nah. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Do. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Oh ya aku mau nyanyi dicatet pisan. Wah ya. Iya, besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih Pak. Mungkin digarap nggih Pak. Digarap. Di aransemen ya Pak. Di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendang itu tukang aransemen. Ya. Apike digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS slendro Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Wes. Mas Ardi sing ngomong. Oh. Pak Do nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Iya, kok digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Sing nembang ibumu, Bu Dwi Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya. Ayo Bu Dwi. Bu Dwi mau rong sempat nembang. Ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Tenan. Neng Facebook itu diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu, aku yang ngono. Yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dwi Kurniawati. Yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Coba, iya Cok, kayak apa Cok? Musiknya gini ngetutke, Loro Sesigar. Ya. Yuk, Banyuwangenan bro, dados.
wengi sing gandruk-gandruk lara siji rasane sewu kaliamane renggut sitiwa kambiang lawati kowo BG Collection